Ayo, ayo, ayo. Si Miko mangan apa, Miko? Beh, lah Miko istimewa ngono. Mangan yang dhuwur snack. Kayak puwe enak men ya. Dorong-dorongnya pas. Apa? Kayaknya apa? Mamen ya. Sik tau, sik tau. Nah, ini si Cimi teman-teman, Cimi sarapan. Si puwe enak ya Miko gitu, jangan kayak nang meja. Wah, ceblok. Orang dengkluk gitu. Cimi sih dengkluk. Yang dihabisin Cim. Si putih wipeh renene si putih iki jan tenan. Olah alah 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 jan. Mendino rene iki malihan kucing kene. Lapar kamu. Nah, dihabisin. Dihabisin ya nang dientekne ditelasne. Jan Miko sok mangane cok bowe nak jan kayak rojo kayak kowe. Loh, Cimi gak dihabisin. Iki lho, Cim. Tak dihabisin. Ojo ngerebut ngene kakakmu ora oleh wong dikek dhewe-dhewe kok. Nah, ngono dihabisin. Nah, ini nggak tahu ini masuknya tuh makan sarapan pagi atau makan siang ya teman-teman ya. Soalnya iki wis jam 09.00 iki men. Tapi esuk mangke wis mangan lho kucing iki. Wis sarapan pur gitu. Lah kok iki lho iki Cimi arep jahil gitu. Ya ta. Ya ta mindik-mindik mbok buntut. Ya kok nyakar, rusui wong. Leh, miko ngambek kabur. Radin tekne panganane. Aduh aduh ngene iki lho cekehku iki. Radin tekne mangane. Mangane dintekne to yo yo. Tan wetengmu. Wetengmu gini-gini lho Tan. Ya Allah, wetenge meledos ya Allah. Wetenge siji meledos ya Allah. Se. Sini sini. Ayo makan, ayo sini sini. Cimi nggak habis, saya makan. Dia makan. Biar gemuk. Ayo maam. Maam ya, dihabisin. Ini kucingnya tetangga teman-teman ya. Tapi bener ini kucing ini. Apik tapi kucingnya. Putih resik. Putih resik, putih dia di maam, di maam. Gak usah takut sama saya. Saya bukan penjahat kok. Maam. Peh, buntut itu kan bro. Mau mokrok-mokrok kayak. Tenang aja. Aku wong ora jahat. Tapi nek jahat bahaya aku iso tak bunuh-bunuh ngono. Ayo, ayo. Cimi dihabisin lho Cimi. Lho ora dintekne to. Ngombe banyak putih. Terus bro, pinter ya. Ngombe dhewe. Jantan. Hiburane tan. Awake tuh koyo gajah. Awake semblugan biasane ya ampun, zaman. Ngono mangan kaya aku. Persis aku. Jangan-jangan iki anuku. Reinkarnasi. Kembar aku jangan-jangan iki kucingnya. Lawatannya wis melu gede lho, mangan terus ya, Jan. Kebarengan iki terus turu, Bro. Mesti turu gitu. Ini dihabisin. Enggak apa-apa dihabisin, enggak usah takut. Nah, iki nih. Iki dihabisin ya. Wih. Dihabisin. Iki kucingnya apa ya termasuk bro? Kucing Anggora apa kucing Persia iki? Soalnya kayaknya keturunan iki. Maksudnya ora asli saka kono, ora asli Anggora. Campuran iki. Kayak suaranya kayak cuwil. Ya Allah. Ini nek gede lemun apa iki? Maksudnya krembiah, krembiah. Oke teman-teman, jadi sekian dulu ya videonya makan-makan kita. Jimmy wis warak, si putih juga sudah kenyang iki.
biar dinteni si putih iki isikne iki anu bro, nasi tak campuri iwak. Neng bojoku mau dikei iwak apa ya ikan lah ngono kuwi. Soale pone iwak tok nebih ya anu boros. Makanya dikei nasi ben warak. Soalnya nek tanpa nasi wis anu ora bakal warak. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.